Halo Besti, ape nggawe sambel santen tahu karo bandeng bumbune ya lombok bawang kencur karo miri kayak terasi ulek. Besti wis lembut ya, bumbune cemplungno ki sumut, tahune tak godhog. Mbi tempe. Ku bandenge Besti. Bumbu cemplungno wis simpel masak. Sakjane dikai santen Besti, cuma ora tak kai santen yo. Nganggone miri. Bumbune uyah moto gula. Iki bandenge nyemplung sisan, tak gorengi. Wis ngene Besti, nggo ben ngasih sat. Sambel santen bandeng tahu tempe nak ngandul.